Monggo dumateng paripun Pak Yana. Katra wilujeng siang wilujeng hampir sami maesta badhe. Sugeng para pamirsa monggo sami sukarana mirengake kesenian kita nggih jalanan bangsa budaya micil saking tulung agung kang dipimpin Bapak Miswan Natya ngalori budaya presaya kandang rambaka kebudayaan garang kita tandikane para kadang mesti ninderet berjuang seni kita ojo hilang tapi bisa maju kencang orang ono kang kesalah mugi Gusti Reta Padang Mahesa budaya terus komandang yuk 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 Hayuli sing hati-hati Mahesa budaya.
Prayitno sing hati-hati Mahesa Budaya. Monggo dulur sesarengan Pak Tri Susanto kalian Ibu Rusmiati. Asik. Manggut yuda jroning rananggono angledi pranggamane kanggo sodoran pentule cecer cucuking yuda sora rame ngebeki jroning palagan. Manggut yuda jroning rananggono anggredi pranggamane kanggo sodoran pendule cecer cucuking yuda ora rame ngebeki jroning palagan. Ayo kira sing hati-hati kira. Oh, Mahesa Budaya. Yo, op. Damya budale prawatya bala biar aku mebiar anite turangga gawe ora ing praja umuro anggatari saya tinggi dan ing budale Budaya. Oh, ayo kira sing hati-hati Mahesa Budaya. Oh, Bapak Miswan kira Anoga timut sekuyun dene paipun Bapak Prayit ya Mas Bapak Prayit. Anogi para sesepuh dalasan para pini sepuh pasang di matur nuwun. Hei. Anogi para sesepuh lintunipun nggih. Oh. Yuk. Oh. Dah. Jos.
Kepenake goyangane Mahesa Budaya. Niki kanjuran pinarak kanca-kanca YouTuber sedaya kemawon wonten siang menika. Siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu. Puji Rahayu si baju biru Mahesa Budaya Triple Audio matur nuwun. Yuk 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 yuk. Siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu.
ho a ha e ho a ha e ho a ha e ho a op oh ha e oh ha e lo ho a ha e ha e lo ho a ha e ho a ha e lo ho a ha e ho a ha e Jonggrang mikmu mati sitok Jonggrang sabar dhisik Rara Jonggrang pancen kowe ayu padakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan saka Bandung kowe aja malungko perang iki kanggo durung ampun Jonggrang ngelor kidul sirahmu tak golek jebolan ning kene Jonggrang sira melu jaranan payusa budaya iya yen ngono bareng-bareng aku tak deleng ana kene Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan saka Bandung kowe aja malungko perang iki kanggo durung rampung ayo lo bila pati Mas Prabu kupolo kang
duwe eci sekti Pandawasa Rara jonggrang manut tasun pundhut karma Joko Bandung kepriye aku turip panjaluk apa wong ayu Candi Sewu sawengi kudu sakti iya jonggrang panjalukmu tak turuti Yo yeah yeah yo yeah Joss yo ho ho op lah la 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 ah yo la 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 op eh oh oh Maesa Budaya Triple S Audio Mas Hedi Kalau
Yuk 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 yuk. Oh. Ho ah yo. Awas ayo. Oh. Loh. Ayo siji lan diaturke nggih Pak. Iya. Oke. Ya iki lo ya iki mat ya iki lo para putra-putra saking Maesa Budaya Bakrut. Lah jalan wae bocah teko. Ya. Wis. Yo. Oh. Hey. Oh. Hey. Ayo, rundung no. Lah. Ya ngono. Dadi. Hop. Sesarengan Mahesa Budaya ya mawon. Mahesa Budaya Yogyakarta. Nyata wancine wis tangguh kang laras wis pinarun paring budaya karep kang cinandra karewitan ambarung tambah itu terus ambarung anyanggai kegiatan ambo seni ayo aja kembang nojo mereka yatim ayah nasib
Iki penake Mahesa Budaya. Oh, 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 oh. Ah, Yuk. Pindho wewayangan uripe manungsa caritane manut dalan sing lakone kahanane donya pancen warna-warna ana ewen ana bengi wis gandenge apa pancen wis dadi cobaning pasti saben dina mung rekoso tak lakoni golek pangan sakpuluhan turut dalan mikir nasib kang ora karu-karuan nasibku ketula-tula edu ibu paringa berkah pandonga nasib keloro-loro nasibku edu bapak nyuwun tambahing pangestu tak pasrahke kabeh iki marang Gusti muga-muga mentasing lelakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rejeki kang turah-turah. Ayo lo kira inggal wansine nyun bali yo man penak kabel masih ya alon wae iki anti noise Mahesa lo Mas Edi kaya ngene lho Mas Edi Triple S Audio oh hop yo rata cilik-cilik wis pinter golek duit iki ngono bakul rambak kabeh lan opahe rambak urung teko dur tarik ini mama ayo lo opahe rambak jang pinter nerene opak rambak iki neng buriti opak rambak iki ayo was jaga nenek pira lur yo lah gojelang yo man yo aku vokalin njaluk kabeh wae Mas Edi ketoke kok penak kabel ya iki lho pokoke Mas Edi pada masuk lolololi weh luar biasa nggih katone penontonnya nggih kathah sanget wonten siang punika nggih para rawuh kanten Mahesa Budaya wonten siang punika iki wau minangkani pamundhut saking panipun Bapak Tri Susanto dalasan Ibu Rusmiatin ingkang kagungan hajat nggih menika hajatipun ngramakaken kang putrinisipun ingkang keparing asma Risma Diana NIS pikantuk dening Mas Henry Prasetyo muga-muga samangke panjenenganipun Mbak Risma Diana lan ugi Mas Henry anggenipun bangun rumah tangga enggal utawi bebrayang ingkang enggal niki samangke tansah dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan ugi enggal-enggal pikantuk momongan